sehat, puasane diparingi lancar, dikabulaken hajate, mandar mugi lunas utange. Banter dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akramana bisyami syahri Ramadan wa ja'alahu wasilatan linailir rahmati wal maghfirati wa 'iqqim minan niran wa anzala fihi al-Qur'an. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul mannan wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sahibul mu'jizati wal bayan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafidul yatim kahataini fil jannah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ja'al li waziram min ahli amma ba'd. Sa'adatul afadil masyayikhinal kiram, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh ingkang sanget kula mulyaken, nyuwun pangapunten boten saged nyebataken asmanipun setunggal lan setunggalipun ingkang kula hormati, ingkang minulya sesepuh lan pinisepuh tokoh masyarakat Desa Wonorejo ingkang kula hormati, ingkang minulya wabil khusus sohibul bait au sohibul hajah panjenenganipun Bapak Mat Halil dalah Mas Arif Rahadiansyah sak keluarga ingkang kula hormati, wabil khusus anak-anak yatim sekalian yang saya cintai, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Bapak Ibu jamaah pengajian, jamaah yasin, jamaah tahlil, jamaah sholawat, masyarakat Desa Wonorejo khususipun sekitar Masjid Nurul Hidayah ingkang kula hormati, para bapak, para ibu, para sederek kaum muslimin wal muslimat, tamu undangan ingkang sami rawuh yang berbahagia, sahabat-sahabat grup Hadroh. Apa Mas? Al Hidayah, alhamdulillah. Moga-moga kabeh oleh hidayah. Allahumma Allahumma shalli ala Muhammad. Pertama dan yang paling utama, tiada kata yang patut kita ucapkan, yang indah kita ucapkan sebagai hamba Allah yang dhaif kepada Sang Khalik, melainkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sampai saat ini kita masih diberikan kesehatan jasmani dan rohani memasuki puasa ke-14 hari. Mudah-mudahan puasa kita semuanya diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita semuanya, Pak Mat Halil sekeluarga beserta putra-putrinya, mudah-mudahan diberikan panjang umur yang barokah, diberikan kesehatan jasmani dan rohani. Apa yang menjadikan hajat beliau sekeluarga, mudah-mudahan diijabah oleh Allah. Berkah dari bulan suci Ramadan, insyaallah barokah fiddini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma. Donga kula mohon maaf Pak Kiai dateng masyarakat mriki, semuanya saja yang sudah bisa hadir, sing nderek bantu nyempuyung acaranipun Pak Mat Halil sekeluarga, muga-muga kabeh diparingi sehat, barokah umure, barokah rezekine, ayem tentrem rumah tanggane, guyub rukun masyarakate, kathah rezekine, tambah maju lan sukses usahane. Mandar mugi barokah ngaji, barokah santunan, menawa ana sing lara padha nemu warase, sing susah padha nemu bungae, sing angel padha nemu gampange, sing melarat padha nemu sugiye, sing bingung padha nemu tenange, sing lancing padha nemu prawane, menawa ana sing rondo moga-moga nemu dudone. Allahumma. Dah, sing tuwek rasah melo amin. Ki khusus kanggo sing rada enom, tuwek melo amin. Menawa ana sing bangkrut, moga-moga nemu untunge. Allahumma.
sing diutang muga-muga lunas utange Allahumma ya rabbal alamin. Mriki enten rondo Bu. Dilun mriki nggih Pak nggih. Dilun makaten sok nggih. Pandian nggih, dusun Pandian Wonorejo nggih. Alhamdulillah mugi-mugi sehat barokah Allahumma. Insyaallah barokah ngaji sing jek pengen rabi maneh tak dungakno muga-muga ketemu jodone. Allahumma amin. Bu sing rondo rabi neh ya Bu ya. Lajek nek sing karep ora apa-apa rabi maneh insyaallah muga-muga tambah barokah. Allahumma shollu ala nabi Muhammad. Shalawat ma'a salam Allah. Mudah-mudahan selalu terlimpahkan kepada baginda agung beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi yang selalu cinta terhadap umatnya, Kanjeng Nabi yang senang dan mencintai anak-anak yatim, termasuk keluarga besar Bapak Ahmad Halil dan Mas Arif sekeluarga yang beliau juga selalu mencintai anak-anak yatim. Mudah-mudahan kita semuanya diaku sebagai umatnya beliau yang kelak semua akan mendapat syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Jamaah, hei jamaah, alhamdulillah. Masih puasa? Masih kuat puasa? Insyaallah puasa yang kurang sekitar berapa hari Bu? 15-16 hari. Mudah-mudahan semuanya puasanya diberi lancar oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah sore hari ini saya atas izin Allah bisa menghadiri undangan Pak Ahmad Halil atau Mas Arif sekeluarga. Alhamdulillah Pak Ahmad Halil beserta putra putrinya mengadakan pengajian umum dalam rangka apa? Buka bersama Ramadan Karim, Ramadan Mulia, buka bersama dan bersama anak santunan anak yatim. Insyaallah barokah. Ini perlu dicontoh Pak. Mumpung di bulan Ramadan, betul? Kita semuanya masih diberikan panjang umur yang barokah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan dalam sebuah hadis, khairul buyuti baitun fihi yatimun yusanu ilaihi wa syarrul buyuti baitun fihi yatimun yusau ilaihi. Sebaik-baik rumah di antara kalian yaitu rumah yang di dalamnya ada anak yatim dan anak yatim itu dipelihara, istilahnya disantuni, dibelas kasihi. Alhamdulillah. Wasarul buyuti baitun fihi yatimun yusau ilahi. Sejelek-jelek rumah itu adalah rumah yang di dalamnya ada anak yatim, tapi anak yatim itu disia-sia. Bu, bu, gak ono mak. Bocah iku kok kepikir yatim iku gak ono. Kaya-kaya lek ono pengajian kayak gini Pak, naik panggung disantuni, disolawati, dapat santunan, dapat uang dan dapat sembako dan sebagainya. Kayaknya mereka senang, tapi dalam batin mereka menangis. Betul? Betul. Kayaknya mereka senang, tapi dalam batin umpama kene-kene Pak, mesti lari-lari niku ngomong Pak Halil, Pak Man Halil, aku aja kei duwe Pak, kembalikan lagi bapak sama ibuku, kenek-kenek oh, betul? Makanya nek payah riyoyo niku Pak, bocah yatim liyane iso tuku klambi anyaran, meng-mengan, enggak, anak-anak yatim gak punya apa-apa, enggak, mau iso ngelus dodo-do, lamono bapak ambil emak isun maki urip, emak ambil bapak aku ije urip, yakin nasib gak kaya-kaya ngene, enggak betul? Nangin yang juru atin metek dodo Pak, ngerintis sing kuat biatin iki ngerasa kagen tatu keliwat beri sing ono hangsun sambyati dukari ketiki nasib iki asik dipendem meneng jero kubur kono. Pergi kuburannya putih Pak Yai. Mereka nggih timur. Di pendemeneng jero kubur kono, bapak isun saiki sing ono, emak sun diati.
rondo aduh kari susah lan nelongso nelongso kancan isun pojo bunga ati hantuku biareng mat yang isun dilejeki semendial rasane ati aduh kari ketiki. Allahumma sholli ala Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah. Alhamdulillah kita masih diberikan panjang umur nggih Pak Mahal nggih bisa pengajian luar biasa Pak. Uang gelem teko nang pengajian hadir di majelis taklim di bulan suci Ramadan niku besar sekali pahalanya. Mohon maaf Mas Arif kali keluarga besar Pak Mahal penjenengan membuat acara semacam ini Pak. Ini diberi berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Siji nang bulan suci Ramadan. Gitu kan? Mengadakan pengajian majelis taklim Pak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan man hadara majlisal ilma fi ramadan kataballahu bi kulli qadamin ibadatan sanatan wa yakunu ma'i tahtal arsy yaumal qiyamah. Allah ya Allah ngawuh ngene iki Bu. Sapa wonge sing teko ana ing majelis taklim ing wulan suci Ramadan kaya wong pandhean nggih. Kaya wong Wonorejo teko nang pengajian Pak Marhal ngadakaken santunan, panjenengan datang dari rumah, Bu, meninggalkan rumah, ada yang jalan kaki, ada yang naik sepeda ontel, ada yang naik sepeda motor, Bu. Bu. Jenengan mriki wau mlaku napa numpak sepeda motor, Bu? Naik sepeda motor ya. Kalau yang penjenengan kesini berjalan karena bikuli kodamin ibadatan sanatan berjalanmu menuju ke majelis taklim di bulan suci Ramadan satu langkah dinilai seperti ibadah setahun. Alhamdulillah Masya Allah gede Pak ganjarane makanya bulan Ramadan itu berkah gimana? Ramadan karim kalau Ramadan ini mulia Pak ini bulan Ramadan bulannya kita semua. Kalau kemarin Pak Yai kita masuki bulan Rajab adalah bulannya Allah. Memasuki bulan Sya'ban adalah bulannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulan Ramadan
bulannya umat Muhammad, umat kita Pak, umatnya Nabi Muhammad, orang Wonorejo, alhamdulillah. Saking muliani bulan Ramadan Pak, sampai ono hadis naumus shoimi ibadatun, tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Bu makanya le ono wong Pandean, le ono wong Wonorejo, kok selanang turu aja digugah. Poso-poso Ramadan kok turu aja digugah. Jarno ayo Bu ya. Mari sholat subuh turu, tangi beduk duhur. Allahu akbar, Allahu akbar. Mari sholat duhur turu maneh, tidung boleh. Mari sholat duhur turu, tangi sholat asar. Mari sholat asar turu maneh, tangi-tangi sholatu wassalamu alaik sallallahu alaik wa ala alika wa ashabika ajma'in. Para pendengar, sebentar lagi kita akan memasuki waktu berbuka puasa untuk kawasan Situbondo dan sekitarnya. Selamat berbuka puasa. Bandang sampe tong dong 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Wis to mak sedina turu tetep diitung ganjaran, alhamdulillah. Dari malaikat ngomong yo nek poso ket isuk mulai turu tok cak, bocah cilik yo kabeh iso cak. Allahumma sholli ala Muhammad. Luar biasa Pak. Masya Allah hadis kanjeng Nabi, naumu shoimi ibadatun. Iki lek gane wulan suci Ramadan, gak ono Pak. Mosok turu iki lho Pak Ustaz. Grok grak. Iki ora ngorok iki graji. Grok grak. Grok grak sedina turu. Nama Kasiono, alamat Pandean Wonorejo, Banyu Putih, Situbondo. Apa? Kegiatan tidur, keterangan ibadah, alhamdulillah. Mulai kita kan dari Ramadan kasih coba, makanya Ramadan ini gue barokah, alhamdulillah. Engge, makanya jenenge barokah nih gue Pak, kebaikan yang terus bertambah. Maka hari ini Pak Manhalil sekalian Mas Arif beserta keluarga besar mengadakan acara santunan yang semacam ini. Ini kudu terus dilestarikan, insya Allah. Pak Manhalil, mudah-mudahan saya keluarga selalu diberi panjang umur yang barokah oleh Allah Subhanahu wa taala. Besok mungkin tahun depan kalau Ramadan mengadakan acara santunan lagi biar semuanya anak-anak mendapat barokahnya. Allahumma. Nggih, ndak tahu kok Pak, hidup di dunia ini kan cuma teka-teki. Nggih mboten, Bu? Cuma teka-teki, ndak tahu kok kita besok masuk surga melalui amal apa itu enggak ada yang tahu, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Makane jenengan Pak Manhalil, kalau sudah punya rencana pengin ada santunan, pengin ada pengajian, berbuatlah yang ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Aja kuatir Pak Halil, Pak Manhalil nggih, beserta keluarga Mas Arif, setelah pengajian ini tunggu apa yang akan Allah berikan kepadamu beserta keluarga. Insyaallah ada keberkahan yang lebih besar lagi. Amin Allahumma. Makanya kalau bocah yatim aja kate apa aja kate melit-melit nggih Pak nggih, aja kate melit-melit. Bu sampean niku duwe tangga kok medhit, seneng napa mboten duwe tangga kok mau medhit? Ya Allah yuwa metame jabang bayi yuyu duwe tangga sitoke kok wonge mau medhit. Mosok lo yu aku runo lo nyilih kumpul lo res gak disili piye tok kok keting aku. Bu duwe tangga kok mau wedit gak kira seneng, dongane ya mesti elek. Walah jabang bayi yu wong medit mecikil kaya ngono, bakil metitil lite mobil nang dhuwur kapal melit srei brei. Uang meliti kaya ngunuti tenono yu, nek wangi gering aku moh nyambangi, aku moh ngindangi. Ti tenono nek wangi mati yu, aku moh ngelayat, aku moh ngedusi. Jari sing diomongi kurungu, rambok dusi ya wis be, atus diwe. Bu, lu, jenengan duwe tangga kok mau wedit kak seneng.
Mohon maaf, sampean punya suami, punya bini, orangnya bakhil, orangnya pelit. Demen dan ke, Bu? Seneng apa boten? Gak seneng, Bu. Mosok wong lanang karo ngedok medhit boten karuan. Mosok blonjo 10.000 dadak kok nganggo cek barang, Bu. Kamu nggo cek, jelo duwe 100.000 kon nggawa proposal. Silu sedih lu mangan lek gak enak, gak gelem mangan, tapi lek karo wong wedok medhit boten karuan, nggih. Mari itu hasil panen, didol panen itu duit 3 juta, ngomong oleh 1 jutanya, dik, 1 juta dik sing 2 juta beli nang ketu didol nang ketu, lah sing wedone sisi tengen, ketu ini miring ngiwong lah sing wedone sisi ngiwong, ketu ini miring nengen, nge anggar isu gano kopi ini, dik, kopi dik opak, kopi, opak, kopi, aku pegelen kayak dewe wong wedok maka lihat jenengan iku pak, lek kepengin jadi wong lanang sing mulya luman-luman no karo wong wedok, ya bu ya? Ini ibu jenengan sing jadi wong wedok riyoyo wis kurang setengah wulan niki urung enek no, urung enek po toples ya cek garing kabeh wih, wih, lanjut arah-arah ya urung ditukone klambiru, ditukone sandangan tenang bu, jenengan aja kate bingung wis toh toples iku sing delik-delik nang lemari nang bubat sing tutupe ilang kok sampean golek une kabeh. Toples iku sampean umbahi kabeh. Engko wong lanang lak ngerti. Lho, bojoku kok ngombahi toples iku ropo? Oh, wis arep riyoyo. Iki wis wayahe wong lanang kok sing ngeweki dhuwit. Dik, dalem ya. Nyo, Dik, gitu kok jajan riyoyo, Dik. Kayak dhuwit 2 juta, alhamdulillah. Sawangane beras ning guri kok wis entek. Sing lanang luman, Dik. Dalem, Pak. Papa wong Wonorejo celuk papa mlakune miring-miring. Dek, blonjo, Dek. Gitu ku beras kabeh, Dek. Langsung mlayu nang toko, sing wedok bali ngidit beras itu setengah kintal, alhamdulillah. Nggih, engko wedak entek, Dek. Dalem panyo, Dek, tukono wedak kabeh, Dek. Pon wage kliwon, tukwa kabeh, Dek. Ketok wong pandien anggere silanang loman yo awet ayu, yo Pak yo. Ya Bu ya. Nggih, anggere ana wong kok ora ayu ki Bu, berarti sing lanang met. Sing lanang met. Lah ngaku ya ora. Nggih, makane lho jare wong ado-ado suweneng Pak Yai. Ha, ngoten ngono Pak Ustaz. Terusno Pak Ustaz. Iki mumpung lananganku ning kono ben krungu kupinge. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho kapanane kula ngaji teng daerah Kecamatan Muncar Banyuwangi, Bu. Walah Pak, Pak. Wong bojo sitoke gelang gak di ditukokno, Pak. Masa rumah tangga selawe taun ya ngono ya ditukokne gelang karet ayo, Pak. Pak, Pak mbok yo ditukokne gelang-gelang apa tak apir yo yo. Akhire bar pengajian niku kula ramah tama kali panitia lah kono ibu-ibu ngomong, "Pak Yai, matur nuwun Pak Yai." Napa Bu, alhamdulillah Pak Yai, kula badhe ditumbane gelang kali bapane lare-lare. Dari selana ngomong, wis bangkrut Pak Yai, mari pengajian ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Termasuk dengan anak yatim pun kita itu disuruh jadi orang yang pemurah. Allah ngendika dalam Al-Qur'an, "Ara'aital ladzi yukadzibu fadzalikal ladzi yatu'u wa la yahuddu 'ala ta'amil." Masyaallah, Allahumma sholli ala Muhammad. Jam 5 kurang 15 menit. Lanjut. Lanjut. Coba diangen-angen, Bu. Tahukah kamu siapa orang-orang yang mendustakan agama? Ketoke wong beragama, Pak. Nama fulan. Alamat ini, RT ini, desa ini. Agama Islam. Tapi mohon maaf, secara praktek Islamnya masih diragukan oleh Allah. Siapakah orang-orang yang mendustakan agama? Jari wong Islam, jari wong Muslim, jari iman Gusti Allah. Ternyata dalam Al-Qur'an ara'aital ladzi yukadzibu bidin fadzalikal ladzi yatu'ul yatim. Yaitu orang-orang yang tidak mau memberi belas kasihan terhadap anak-anak yatim dan tidak menganjurkan menyantuni terhadap orang-orang fakir miskin. Betul? Jare ngaku Islam, lek ngaku Islam Pak, Islam niku lek apik mesti karo bocah yatim yo apik. Nggih mboten? Makane Pak Mat Halil dan Mas Arif aja kuwatir, sampean ngetono duit piro kanggo acara niki Mas, aja kuwatir, dijoli kabeh kali Gusti Allah. Prinsipe lak kaya mung duren. Bu. Bu.
mriki pandian lak sering ana acara genduran nggih Bu nggih. Heeh, ana wong ninggal gendurenan, telung dinoan gendurenan, pitung dinoan genduren, 40 genduren, nyatus genduren, mendak pisan genduren, mendak pindho genduren, nyewu genduren, pengeling-eling genduren, nggih, tanggane bayi genduren, tanggane duwe gawe genduren, tanggane rabi meneh genduren. Lah tanggane rabi meneh biyen sing lanang mati terus rabine kan genduren. Lho, ngapunten Pak, orang genduren pokok gelem teko mesti oleh bagian, betul? Wis to, Mbak, sing teko iku wong 100, undangan iku wong 200, 300, 500 undangan. Aja kuwatir, pokok gelem teko mesti oleh jatah, betul? Coba wong genduren iku ikhlas, Pak. Mriki lek mantun tahlilan, mantun genduren ngoten diparingi dahar mboten, Bu? Diparingi makan nggih? Nggih, coba mari tahlilan niku. Segone metu Mas Antoso, metu segone. Metu segone piro? Jawa piro? 40. Ning jowo kuwi 40, Pak. Mari wong genduren iku senengane ning jowo tok. Gak perlu nang jero. Wong pandian ngono kuwi ya ana, Pak. Heh. Nek genduren senengane ning jowo ae. Adia ta mriki, Pak. Jangan gitu gini gini pak. Piye toki? Genduran ini lo, gak gelem gonang jeruk. Seneng ane mah gonang jopo. Basan segoni metu, soto ni metu, rawon ni metu, segopo cale metu. Piro jopo? Petang puluh. Metu pak, petang puluh. Kadang kia ini malah kon ngetok no piring. Piye toki? Ojo lo yo. Baca ya jokon ngetok no piring. Wis berkesengi mami tahlil. Kadang mulai untuk berkat yo. Blutru pisan, tetep pak untuk ceker jadi diblok soro kan ngetoknya piring aja ya lanjut lanjut hei bisipnya ngeten lu jenengan malah ngetoknya piring nih lo sego cak ono apa lu sampai nih kuas nyekel piring cak ono segone ono iwae ono kerupuke ono sambele komplit sampai nih ku nyapo karimangan kok gak tak dioper nang kancane kok gak bongklok dewe ternyata jawabannya apa sederhana tenang ning buri jek ning buri jek oke ning buri jek oke lho betul betul Pak leres betul Bu oke bar mari makan mari dahar berkat metu Bu piro jowo 40 berkat metu Pak tenteng metu jadi sinten kok ni cak ana apa lho sampean iku wis nikel berkat cak jadi berkat ya ada segone, ada jajane, ada iwae, ada labue, ada amplope, kadang ada sarunge, cap gajah koprol. Bu, bu, lanjut, lanjut. Cak lah nopo sih nak, saman kue nyekel berkat. Apa gak saman kempet dewe, bawa pernah nang kancane. Ternyata jawabannya bodoh, sederhana, tenang. Neng buri jek, neng buri cek, enggak, Pak Mat Halil, kali Mas Arif, anak-anak yatim dipanggil pergi. Wonten pinter nih gua, lari yatim pak. Keseluruhan yatim pinter nih lari yatim bos. 58, masya Allah, alhamdulillah. Enggak, moga-moga barokah hitungannya anak yatim. Hajatnya Pak Mat Halil sakwar godi jabat bersih Allah, Allahumma. Pak, Pak Man Halil kali Mas Arif ngumpulin anak yatim penjenengan diundang ke sini. Pak Man Halil kok sama niku gelem to Pak duit dikekno bocah-bocah yatim. Ternyata jawabannya sederhana. Tenang, ning buri jek. Ning buri jek. Paham? Paham. Sama lek duwe modal kan ini geng. Tenang, ning buri jek oke. Mesti duitnya tambah akeh, mesti rezekine tambah barokah. Amin Allahumma. Geng, makanya jadi wong aja kate melit dadi wong sing lo man sahiyun qaribullah qaribun minan nasi qaribun minal jannah baitu minan nari wong sing lo maniku cedhek ambi Gusti wong sing lo maniku cedhek ambi menungso akeh kancane wong sing lo maniku cedhek ambi swarga wong sing lo maniku adoh ambi genine roko tapi swale dulur bakhilun baidullah baitu minan nasi baitu minal jannah qaribu minan nari
wong sing bakhil, medit, melit, adoh ambi Gusti. Wong sing melit adoh ambi warga, wong sing melit adoh ambi menungso, wong sing melit cedek ambi neraka. Makane wis ketok pun Pak, wis ketok. Wong kok kepengin gampang mlebu swarga dadi ya wong lu man aja dadi wong medit, aja dadi wong mel. Allahumma sholli ala Muhammadin. Panjenengan benjing lek mlebu swarga. Ning ngarepe lawang swarga niku Pak ana undang-undang. Bu. Lanjut? Lanjut? Jam 5 kurang 10. Lanjut? Sampeyan benjing lek ajeng mlebu swarga. Ning ngarepe lawang swarga niku lek ana pengumuman Kanjeng Nabi ngendika ngeten. Apa pengumuman ning ngarepe lawang swarga? Anti muharramatun ala kulli bakhilin wa aqin wa mutakabbirin. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengumuman di depan pintu surga. Di surga itu ada pengumumannya, Pak. Moga-moga benjing katut teng swarga kabeh. Allahumma. Sampeyan benjing lek ajeng mlebu swarga, Mak. Ning ngarepe lawang swarga iku ana pengumuman. Surga itu diharamkan untuk 3 orang. Siapa itu, Pak? Ala kulli bakhilin. Siji, swarga iku haram dileboni wong med. Wong med. Makane aja medit ya, Bu ya. Jadi wong lo luman karo bojo ki aja medit-medit. Hei. Hei. Bar ngisak iki selanang tawani. Pa, ada apa, Ma? Ngrasaken apa mboten ya? Malam Jumatnya selanang nyauri ya. Ora kok bar ngisak iku malah pamit, Pak. Ana apa? Aku ape turu? Dan nyapa? Engko jangan ngeten. Awas katik gosong piye to ki? Aku dadi wong lanang model koyo ngene, tak kutano jangane biyane rambi adop jangan ya wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus mendi lanjut iki. Lanjut. Swarga iku kharet dileboni wong medit, Pak. Mangkene donya aja pake medit, nggih mboten? Maka berbahagialah orang yang seperti keran. Dia tidak merasa memiliki, hanya menyalurkan. Kalau Pak Ahmad Halil beserta keluarganya, dia punya diberi kekayaan, diberi rezeki yang melimpah oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak merasa memiliki, dia hanya merasa dititipi lalu disalurkan. Itulah orang yang bahagia. Alhamdulillah. Nggih, moga isih semangat, moga-moga barokah. Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Di bulan Ramadan ini bulan sing barokah, Pak Ustaz. Dalam. Kenapa sih, Pak? Kita itu di bulan suci Ramadan kudu puasa. Bu. Bu. Kok ya kudu poso? Kene apa? Lek posone ya kudu sak wulan, kok gak rong minggu wae. Ya Mas Santoso. Ramadan ku ya sak wulan. Wae lah seminggu to rong minggu wae kan ya lumayan ya, Pak ya. Cara rong minggu lah ya wis mah riyo ya nggih. Hei. Lanjut. Pak, dalam Al-Qur'an Allah ngendika, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Wah, luar biasa, Pak. Allah memanggil panjenengan itu dengan kebanggaanmu, wahai orang-orang yang beriman. Kenapa yang dipanggil oleh Allah adalah orang-orang yang beriman? Karena hanya orang yang beriman saja yang mampu untuk melakukan puasa. Betul? Betul? Oke, Pak. Wong Islam gak kuat ngelakoni rukun puasa yang akeh. Jare wis maca syahadat jebule gak gelem ngelakoni salat. Salate tinggo sembranan, gelem salatne ana kesem. Patan sholate tinggo sembranan gak wedi akhirat nampa sik saan urip sak karepe dhewe ngaku Islam gak sholat gak penak wae iku aran Islam KTP aku Islam mek neng lambene Islam mek neng lambene neng lambene. Eh ayo to jenengan jawab ya Bu ya. Neng lambene, oke?
muni, sing ora muni iku tak dongakno nek balik, muga-muga sandale pedhot. Beno wis kapok ya ben. Jenengan ya nggih, ning lambene oke. Tak baleni, iku aran Islam KTP. Aku Islam mek ning lambene, Islam mek ning lambene. Nah, kurang kompak baleni pisan kan. Iku aran Islam sandangane nganggo jilbab busana muslime tapi nyeladuan bojone. Iku aran Islam KTP. Aku Islam mek ning lambene, Islam mek ning lambene ning lambene. Ayo ayo ngono. Iku aran Islam sandangane nganggo songkok lan nganggo sarunge tapi kendel ninggal salate. Kok ra nek ngombene blas kok ket mau iki. Hah? Piye wae to iki? Dadi kene meja rek ngombene blas iki piye iki? Piye terus iki? Salate pendak riyo padahal ulan Ramadan ora gelem. Ingin wong ngeteng. Ka ono Bu yo ka ono pandian wong Nurjo ahli ibadah kabeh Allahumma. Nggih, monggo dilampahi ben apa to Pak? Wong poso kuwi ben dadi wong sing takwa. Takwa kuwi apa Pak? Takwa itu bukan takut sama istri yang tua. Bu, kok darane takwa? Apa Pak takwa? Takwa adalah takut sama istri yang tua jare. Ngawur ae. Takwa itu takut kepada Allah. Bu. Bu. Sampeyan puasa. Sekarang hari apa? Hari apa, Bu? Bukan. Rabu, ya hari Rabu ya. Besok hari Kamis malam kau niat nawaitu saumagutin an adai fardisari. Terus jam 9 pagi perutmu sudah mulai keroncongan, dangdutan, koploan, kendang kempulan, boh nyanyi lagu apa? Krucuk, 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 krucuk. Di rumah enggak ada satu orang pun. Sego yo ijek, lawuh liwak lemuru, tongkol, jangan blindrak mambengi yo ijek. Bapaknya arek-arek nyambut gawe, anak-anak berangkat sekolah, lawang sampean tutup, sampean kunci jebret, terus sampean makan di rumah. Wani apa gak Bu? Wani apa gak? Lah nyapa? Wong sego ya segomu dhewe. Ning omah omahmu dhewe. Ya apa ora? Woi, rungokno. Isu-isu utengi luwe, ngelih, doroan ngelak, ya Allah, sego yo ijek, jangan yo ijek, neng omae dhewe, yo halal, orang go neng wong ora nyolong, lah ngopo kok ora mangan? Ajrih dateng Gusti, Allah ngempet wedi teng Gusti, Allah itulah makna puasa, nggih. Agar kita menjadi orang yang bertakwa. Loh, kena-kena obu perasaan sing model kaya ngono kuwi lho, Bu. Sampai bawa mengarungi 11 bulan kemudian. Betul? Betul? Sampai mulai teko sawah ana tanggane lomboke abang-abang. Rawani arep jiko. Rawani ana tanggane nandur semangka panen, nandur timun panen, arep mutil alat nyorong. Ora wani mergo didelok karo Gusti. Masuk? Nggih. Lah 11 bulan itu suwi kudu sampean kudu latihan, kudu digembleng ning bulan suci Ramadan. Makane lek usulan Ramadan ibadah kudu semangat. Allahumma. Yes, minimal seneng budal pengajian. Yes, minimal mungkin salate jamaahe ditambahi semangate. Allahumma. Nggih, niki lho ngendika nek Kanjeng Nabi, "Wa man dawama 'alal jama'ati fi Ramadan, atahullahu ta'ala bi kulli raka'atin madinatan tamla'u min ni'amillahi ta'ala." Allahumma sholli 'ala Muhammad. Sapa wonge ngelanggengake salat jamaah sak jroning wulan suci Ramadan, Allah taala bakal paring marang wong iku saben-saben sak rakaat diparingi negara kang kebak karo nikmat-nikmate Gusti. Allah seneng sholat berjamaah minimal nek ulang suci Ramadan seneng jamaah. Allahumma yang mriki ngoten Pak nggih, masjide dirame nih, musolane dirame ke, amin Allahumma.
satu rakaatmu diberikan kota kelak di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Namun loro, kenapa sih Pak kita harus berpuasa? Ini kindikane Kanjeng Nabi. Dengan berpuasa Nabi Muhammad mengatakan, "Sumu tasihu," berpuasalah kalian. Sebab dengan jalan berpuasa iku akan menjadikan kalian semua menjadi orang yang sehat. Berpuasa akan menjadi sehat, betul? Sama gak percaya ya jalo Bu. Sampai ketoke lempe, luwe, nggih. Tapi engko lek wis entek sego sak piring yo jenggelek tangi maneh. Ya Bu ya. Tapi kan sehat, walaupun lemes, kan ketoke capek, ngantuk. Tapi kan penjenengan semuanya sehat. Pak, coba dibayangkan Pak. Kita itu selama 11 bulan Pak. Diberi puasa oleh Allah bulan Ramadan. Untuk berpuasa. Untuk berpuasa. Pak, selama 11 bulan kita makan. Pagi, sarapan. Siang, makan. Sore, makan. Bengi jek mentong Pak. Oh, pandean nih. Woi, pandean. Pak, jenengan sehari semalam itu makan berapa kali, Pak? 6. Angel wes. Mangan ping 6, Pak. Alhamdulillah. Ketol sehat ya, alhamdulillah. Pagi makan, siang makan, sore makan, makan masih makan. Bengi bapakne arek-arek mari itu berkat Allah disikat pisan. Ketol sehat, alhamdulillah. Bu, kita makan, kita minum, masuk ke mulut, masuk ke dalam perut. Dalam perut ini dicerna oleh usus, Pak. Usus ini gak kayak selek, moro-moro, terus resik. Enggak. Usus itu memproses makanan kita itu diremet, remet, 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 remet. Ana wong pandian, isu kok sarapan pakai nasi betel, dikremet sama usus. Kremet, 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 kremet. Rodo awan sidik, nenggone tonggone jangan bening, melu madang. Dikremet karo usus. Kremet, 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 kremet. Sore nih gue adike, kok pas goreng datar jagung, pelas jagung. Melu mangan maneh, dikremet karo usus. Kremet, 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 kremet. Bar maghrib, diteri sate karo dulure, dipangan, diproses karo usus. Kremet, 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 kremet. Bengi, ape turu, diteri berkat karo tonggone, sapi ini bayi, sapi ini mana. Oleh berkat diplok maneh. Kremet, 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 kremet. Bayangno Bu, usus bendino dikongkon. Kremet, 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 sampai sulas ulan. Kremet, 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 kremet. Iki umpama mesin Masio Dongfeng niku lho Pak. Heh, bobrok. Gampang ledek, gampang rusak. Makane sake aku wong kering, ake wong mati dadak. Mulane dikongkon poso. Ya Bu ya. Hei, dikongkon po, poso, ge, kongkon po, poso, bene sehat. Nah, dengan berpuasa minimal 1 bulan kita berpuasa, insya Allah sehat. Pak, kok kudu saulan sih Pak? Kenapa gak kudu rong minggu atau seminggu wae Bu? Nek rong minggu, iku secara ilmu kesehatan ijek kurang. Semakin lama berpuasa, iku semakin hebat, semakin tirakat, semakin ampuh. Kaya hewan ngapunten ana hayawan iku jenenge ula. Sama ngerti ula, Bu? Hei. Ular, ngerti ula? Ula iki lek wis kadung tampa munggah ning guwa ngening no cipta, manteng ing pucuking grana mekek babakan hawa sanga. Si ula nyop maca japa nawaitul angkrema lillahi taala. Ula iki maca japa, Bu, angkrem selikur dina lebih. Lah kula wis mudhun teko petarangan, mudhun mengisor ning pandian. Eh, lah kok diudeg karo wong pandian? Heh, sikile dicathek karo ula. Cedhek. Mesti gawa nang dokter. Apa ula ne mari topo? Lek ngapa to lek kok pincang ngono lek? Aku mari dimpes ula. Mari dicopot ula. Iki ape tak gawa nang dokter ape disuntikno. Mergo apa ula ne mari poso. Ampuh. Sampeyan tau ngerti to Bu, ning pandian ana wong dicokot wedhus terus infeksi ngono. Woi. Eh, di rumah ana apa to jenenge aku iki?
kat mau ngrungokne kene wae halucuran guyu iki. Sampene anak kiai lucu iki mbok guyu ngono lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Le ana apa le? Sampeyan kok cantik-cantik pincang kene apa to le? Aduh Kang, aku mari dicokot wedhus. Endi enek? Wedhus nyokot terus enek upase yo, wedhus ora tau poso kok. Woi, lanjut. Ora enek imbase. Makane ra ana wedhus sampo yo ra ana. Sing ana ya wong poso. Ana apa meneh petu ula katik ula kobra sing tok iso mati nang nggon sampean mergo poso. Menungso ya kaya ngono kuwi Ibu, dikongkon poso, dikongkon tirakat, apalagi kita menjelang berbuka ini. Dungane wong sing poso iku mandi kaya dene mandi dungane Nabi Musa kalimullah sing didhawuhi kali Gusti Allah. Alhamdulillah. Makane kenek-kenek walaupun dari bocah nom-nom, ayo kita ngebuburin, hei, boneng di, laku-laku neng di, kenek-kenek, oh, sebelum berbuka, kita minta kepada Allah, dungo nang Gusti, Allah, salah satu doa yang diijabah oleh Allah adalah doa sebelum berbuka, maka lek wis buka, Pak, cara sunai wong poso, sahur, iku lebih baik akhir, tapi kalau berbuka, itu lebih baik awal, nggih. Sahur ya udah mepet-mepet karo imsak ora apa-apa. Nah wis kurang imsak kurang 10 menit, imsak kurang 15 menit, wis ndang mangan. Lah kok urung mari kok moro-moro ning lambene jek ana segone, jek ana urung ana tet. Lah lambene kok lambene piwo? Jawane iki piye bingung ngono. Iki jek ngemplok urung diulu, kono wis muni tet. Imsak waktul imsak wis rasa bingung gendang diulu gendang terus ngombe gendang terus kemu moko wong Indonesia iku ana kok Pak ora kok terus fanatik karepe dhewe wektu tet engko sebenarnya itu masih ada waktu 2 menit mbok menawa ana wong pandian sing keselek ben iso ngombe dhisik ya Bu ya alhamdulillah. Jadi sahur niku yang lebih baik paling akhir. Langko terus waktu imsak, waktu ne ngempet. Mangke lek masjid nuli ta wis muni imsak. Waqtul imsak. Tet. Kuwi lek ora dunung Bu, imsak, imsak ya apa to lek cara pantian ngempet. Mangke nek wis tet, ngempet. Waktu ne ngempet. Tet. Cepat. Sing jek ngombe prai ngempet sing jek mangan sing nyendok prai ngempet sing jek ngerokok sing jek ngudut sing jek ngopi prai ngempet sing jek kumpul karo bojone jam ditutut prai ngempet nah Bu rungokno lha kok wis kurang 10 menit lha iki urung adus piye iki Pak. Mari kumpul bojo, engko nek aku wadus, ora oleh sahur. Engko lek aku sahur, engko wis masuk imsak aku jek urung adus. Jenengan sahur mawon, nggih. Jenengan sahur mboten apa-apa, Pak. Weh. Rungokno. Tapi nek awan-awan aja cedek-cedek wong wedok. Weh. Rungokno, gayane kaya ora ngrungokno. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebab banyak orang yang berpuasa Pak. Kanjeng Nabi ngendika, "Kam min shaimin laisa lahu min syiamihi illal ju' wal 'aqs." Banyak orang yang berpuasa Pak, dari puasanya enggak dapat apa-apa. Dia cuma dapat haus dan dahaga. Poso iku lek nggur ngempet ngelak, ngempet ngombe. Wedhus yo iso. Bu. Kowe lek duwe wedhus, duwe sapi Mas Santoso. Lek medhun semune imsak. Pitik kurung ana. Wedhus kurung ana. Sapi kurung ana. Aja jejerno, aja gandengno. Wedhus lanang karo wedhus wedok. Pitik lanang karo pitik wedok. Engko lak wis magrib, deng. Wedhus pitik sapi kek ana mangan. Wedhus pitik sapi ku ya wis poso. Ya Bu ya. Artine apa? Poso lek nggur ngempet mangan, ngempet ngombe iku poso sing diarani wafa dodo mengisor. Posone wong dodo mengisor, dodo mendhuwur urung iso, makane akeh wong sing poso ora oleh ganjaran. Bu. Piye lanjut? Lanjut. Ana 5 perkara sing iso ngilangno ganjaran wong sing poso, terutama kaum hawa, kaum emak-emak, kaum ibu-ibu,
hati-hati. Nek poso, jauhi lima perkara itu. Apa iku pak? Pertama, al-kadzibu. Jangan berbohong. Ojo go, roh ojo ngabu. Nge, dek dek, onopo. Sama napa cukup duitku dek, ora. Neng ditoya, neng sak celono, celono di celonomu yoake ho. Kontakkan neng sak celono ireng korane tuh di piro saja kok bingung tenan. Rongatus, digulei, duit rongatus si yoake. Kok lanang kok dangling kakin mangan blutru. Bu, padahal duwete wis, duwete wis. Pandian ada tau ngerti niku pak? Ada ta? Ya Allah, na'udzubillah imin. Allahumma sholli ala Muhammad. Siji, nek poso ojo ngabu. Ojo ngabu. Poso ne dadi, tapi ra oleh ganja. Nomor loro apa? Wal ghibah ngerasa ni manggung. Mengapa kau suka mengungkapkan aib sesama? Periksa dirimu, masih ada kekurangannya. Semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi kaca di pelupuk mata tiada kelihatan. Ah, keterlaluan. Bati ni singguri, wong kuwi apa ora poso lho. Ngawur sampean iki, Pak. Ngene iki yo ngempet, Pak, nggih mung ngempet to. Demi sampean ngene iki, asine yo weteng yo wis kaku ngene iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Ning isrodo latihan, burodo latihan. Kadang pagi niku nggih ada acara di rutinan NU, mengki sebelum berbuka puasa nggih ngaji bersama di masjid. Nggih, muga-muga barokah kabeh. Allahumma nek nomor loro, nek poso aja seneng ngrasa. Ni yo Bu yo. Wis to nek tanggone model kaya apa rasa diomong. Heh, yu ana apa? Lek delok-delok ya Allah yu, atur yo yu, kursine anyar. Heh, yu atur yo, peda motore anyar. Heh, yu ana apa deloken yu, atur yo gelangi neriti utange akeh. Melakuane loyo nek mlaku lembiane dowo-dowo kripik-kriping-kriping melok traweh loyo anggit mulai takbiratul ihram sami Allah liman hamidah momer nek tenan ngono ku yo lah sik yo nyauri le wis dudu kelang emas aku roh tuku neo ning pasar ana regane 20.000 bu. Ojo ngerasa nge, weh, sana wong model kaya apa, ojo dirasani luwe apik men, luwe apik men, menang. Makanya ibu-ibu Pandean, ibu-ibu Ponorejo, nek awan-awan kok ngumpul wong telu wong papat, sampean bunga, ibu-ibu, prai piye, masuk terus bunti bu, program rasan-rasan Ramadan, prai napa lanjut? Prai napa lanjut? Lanjut piye toki? Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor telu apa? Wal yamin wan namimah adu-adu. Siji goro, nomor loro rasan-rasan, nomor telu adu-adu. Adu-adu ki piye to, Pak? Yes, tukang kompor mana si kono, mana si kene, omongan kono didol kene, omongan kene didol kono. Yu ana apa? Sampe gak ngerti to yu ana apa? Saman jeri anu ngene-ngene-ngene mosok iya. Aku jan krungu kupingku dhewe yo. Lah piye? Ya paranono tak pon cangkeme wonge. Lah iki. Angel. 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 Makane disana ada adu ya Bu ya. Nomor 4 apa Pak? Nomor 4 wal yaminul ghamus sumpah palsu. Dek kenapa? Pitikmu regane pira, Dek? 175 yo. Eh kok enak men. Mau wis nek wong nyang 90 ora tak wehno kok mbok nyang 75. Lho padahal lho ngono wong nyang. Sumpah lho ngono mau nek wong nyang 90 ora tak wehno. Nek gak sak tega tak cuno, gak tak cuno. Kuwi jenenge sumpah palsu. Nomor 5 apa? Wanadru bisyahwat, melihat dengan syahwat khususnya kanggo wong lanang. Hei. Wong lanang nek poso awan-awan aja cedhek-cedhek wong wedok. Eh, ibu-ibu yang ngono nek pas di awan-awan kok dicedeki karo wong lanang sama sing hati-hati. Pak, poso.
nyingkre aja mesti dipek karo aku poso riyae nek wis buka ibu ya kawan kok musel musel pak poso poso iki rakat pak poso iki ngentung entung mulu delino dhisik piye masuk masuk entung iki delino dhisik engko suwe nek wis buka kula wis masjid sallallahu alaihi wa ala alika wa ashabika ajma'in wis sampe ndang dung karo wong kuwi ora apa-apa ngira ta. Nggih, hati-hati. Hati ya, hati-hati. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi kula jenengan niku poso ben mandi dungane. Dungane diijabah kali Gusti Allah. Nomor 4, apa? Dengan berpuasa kita menjadi orang yang tawadhu. Bukankah kita berpuasa perut kita lapar, tenggorokan kita kering, Bu? Bu. Lah kula gak mangan, gak mangan sedina ae lemes. Apa sing kita banggane? Betul? Lagi gak mangan sedina wis lemes pak iso ngelentru ae. Sore iki lho bungkis ngasar apa urung lho kok ora ngasar-ngasar. Wis jam 4 iku ndelok jam ae. Lah kok jam 5 kapan maghrib e? Jam niku didelak-delok ning kamar ngeloni kulkas. Bu. Hoi. Lanjut. Makin anu sambil menunggu anu mungkin bisa dibagi atau apanya yang bisa nanti sekalian sekali masuk waktu berbuka biar langsung bisa berbuka. Monggo mboten apa-apa dibagi atau mungkin esnya dulu atau yang ada sedekahnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut nggih, lanjut nggih. Biar kita itu menjadi orang yang tawadhu. Kenapa Pak harus menjadi orang yang tawadhu? Wong kita enggak makan sehari saja, kita sudah jadi orang yang lemas, enggak kuat apa-apa. Betul? Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kelima, Pak, kenapa sih Pak kita harus berpuasa? Dengan berpuasa kita akan menjadi orang yang lebih toleransi dengan sesama. Dengan berpuasa kita bisa merasakan penderitaan orang lain. Karena pada hakikatnya berpuasa adalah membentuk manusia yang bertakwa. Yang intinya adalah pengendalian diri. Masih banyak kok Pak Bu orang-orang yang hidup di bawah garis kemiskinan. Yeah. Mereka-mereka yang hidup di bawah garis kemiskinan, orang fakir, orang miskin, tidak punya pekerjaan, tidak punya penghasilan, hidupnya pas-pasan, hidupnya pas-pasan. Maka kalau di bulan suci Ramadan ini kita diberikan luasan rezeki oleh Allah, yo jo lali, jangan lupa di sebagian harta kita ada hak-haknya anak-anak ya yatim, ada hak-haknya orang-orang fakir, orang-orang jompo, orang-orang miskin yang tidak mampu, yang sebagian hak itu harus kita berikan kepada mereka. Maka dari itu melalui pengajian pada sore hari ini buka bersama dan berserta santun anak yatim, mudah-mudahan apa yang menjadi maksud dan tujuan dari Bapak Mat Halil sekeluarga berkah daripada bulan suci Ramadan dan doa dari anak-anak yatim semua diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Amin. Tadi dibisikin sama panitia Pak Ustadz, ini Mas Arif minta doa, mudah-mudahan cepat diberikan momongan. Oke Mas Arif ya, insyaallah kita doakan sama-sama, mudah-mudahan berkah dari santunan, doa-doa anak-anak yatim, sedekah ke semua keluarga, berkah dari bulan suci Ramadan, Mas Arif dan keluarganya, mudah-mudahan cepat diberi momongan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Amin. Biridallah bisyafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Berkat daripada sedekah santunan pada sore hari ini, mudah-mudahan Pak Ahmad Halil dan keluarga mudah-mudahan selalu diberikan panjang umur yang berkah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, barokah umurnya, barokah rezekinya, barokah usahanya, barokah keluarganya, barokah putra-putrinya,
dan untuk kita semuanya yang hari ini bisa hadir, mudah-mudahan kita semuanya diberikan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi kekuatan zahir dan batin oleh Allah Subhanahu wa taala, iman Islam, barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Mudah-mudahan kita semuanya diberikan kesehatan jasmani dan rohani, bisa menjalankan ibadah puasa sampai akhir, sampai finish, mudah-mudahan dalam keadaan sehat wal afiat, barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Ibadah kita semua diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Langsung doa. Langsung doa enggak apa-apa, nggih. Ya, kita doa sama-sama, mudah-mudahan ini barokah sebelum berbuka nggih, kita sama-sama berdoa mudah-mudahan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa akhirin sami radhiyallahu tabaraka wa ta'ala li sayyidina ashabi rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Allahumma hamdan yuafina amahu yukafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yindah gini jalani wajikan karami wa adhim sultani. Ya Allah, inna nas'aluka ridhaka ya Allah, nas'aluka ridhaka ya Allah, bi barakati hadza jam'i, bi barakati du'ail yatim ya Allah, innaka ta'lamu sirran wa 'alaniyatina fa'tina su'alana faqdi hajatina ya Allah, dan hajatnya Pak Ahmad Halil sekeluarga dan hatinya semua jemaah yang hadir ya Allah, min jamil hawaiji dini wa dunya wal akhirah, inna 'ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tadarru'ana wa takhashu'ana wa ta'abudana wa tamim taqsina wa wa tadribiha wujuhana ya ilahal alamin wa ya arhamar rahimin rabbi habli minas sholihin rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a ya ghani hamid ya mudhi ya ma'id rahim ya wadud fa'al lima yurid aghnina bi halalika an haramika wa bi fadlika amman siyaka bi ta'atika masyadik barikillahumma lana fi syahri ramadan barikillahumma lana fi syahri ramadan barikillahumma lana fi syahri ramadan rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar jazallahu anna sayyidana muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahlu sifat li subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin maqbul indallah al fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu, demikian yang dapat kami sampaikan. Apabila ada yang benar, yang baik, semua dari Allah Subhanahu wa taala. Manakala ada kekurangan, kekurangan, kekhilafan dan kekeliruan, itu dari kami pribadi. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada semua panjenengan.